jim setan priprayangan. Ora pangling balane Betari Durga. Aja ngalamun kang ndak kangslupan jiwaning iblis. Iya Dimas. Hot, biar ayo apa? Ayo. Gong, eling le, eling. Gong sadar le. Waduh demit apa ya kok nyedot-nyedot barang ngene iki. Gong sadar. Iya leh ku arep nambani cah iki. Monggo biasane jarene wong tuwa iki nek demit iki wedeni mung karo mambu sing apek. Iya. Sampeyan ora nyawang Karang Kadempel kok, Pak. Karang Kadempel piye? Tata lair pancen tentrem ning batin kobong Karang Kadempel. Kobong kenapa? Ngendikane Ndara Antasena akeh jim setan priprayangan sing dikirim karo wong supaya malik kiblating para kawula sak Karang Kadempel. Ki mau Ndara Antarja kang slupan dilingke karo Ndara Antasena, Bagong kang slupan, aku sing nglametke. Ndara Antasena dawuh karo aku, Bapak kon maringi aji Jaya Kawijayan sing iso nyingkirke demit. Apa ya? Ayo. Kudu duwe, Pak. Kowe engko nek ketemu demit kowe ndonga Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Muni ngono, engko demite kobong. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Iya. Gong, dabalke. Siap. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis ngono kuwi. Teguh, ayo le. Yuk. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Bagong dapalke. Teguh nang gone slamet. Piye, Pak? Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti goblok. Mantra yo ora dibulan baleni. Ora ana kekuatane. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu Panakawan nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk menawi wonten lepat anggen kula munjatur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki ngamarta kok larone akeh banget to sinuwun. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki, ceplokke ndok enak banget iki. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu. Wah ngandher mlebu cangkem. Pangestunipun sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pundhe nggo jimat paripandayana ingkang santos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Angkarang kula niku nek krungu pangendikaning Ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun Puntadewa niku nek ngendika luro, alus, lembah manah, andhapasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong? Sik, mataku kesamberan. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus, monggo ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong, nggih. Bagong. Nah, mak jelep nang ati. Mak jelep nang ati. Padha kanthi harja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risi. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki, ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya, Bagong. Nggih kandhani. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi, Ndara.
Ponokawan Bagong Padaraharja sapraptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjo. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ponokawan Bagong Padaraharja sapraptamu, Ponokawan Bagong Padaraharja sapraptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula konjo nggih Ndara. Iya Bagong. Pangestuku tampanana. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ponokawan Bagong nuwun wonten pangending adhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mangka tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening Bapakmu Semar? Kepareng ngaturaken tebasi tisekul binung teling keron kelapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur ngesa paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun sinuwun Prabu Darmakasuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalendra ing Ngamarta menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun inggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Lha niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduka kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentrengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Ya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane Dik. Iki edan tenan kok. Anggere omong kok mesti sakarepe dhewe. Niki merambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Nah, kaya utek-utek nang ndro anu. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kula Bagong. Anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngerti nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng bangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ora dibenake kok. Ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluki sirkuler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep bangun kayangan ki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondhang negara ingkang panjang punjung pasir pawikir Lojinawi Gemah Ripakarta Tata Turaharja. Panjang perdiring dawa punjungi kuluhur lan sak piturute. Sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata, cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondhang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Kari-karine iki pokoke dina utawa taun-taun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun boten sae, Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan boten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake.
Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa. Ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur, sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, merga Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah, rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngoten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng ngarep pendopo nika wae sing seba meng kula kare Gareng kare Petruk bareng Bapak ngendika oke-oke ngoten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan, ngono. Nggunakake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wah, pokoke bapak ngoten nika nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak sakniki rak ngiyai. Oh iya. Ngoten niku akeh banget pokoke. Intine terakhir bapak nimbali kali kula, Bagong nyedhak kene. Sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mawon kaya kok ming kowe. Terus Petruk sajake kaya gelo nika ora digunakake. Ya ora apa-apa Bagong. Nggih, ya kudu sing adil Semar niku. Iya pancen mengkono. Nggih. Kowe tak utus nang negara Ngamarta, Bagong. Sawana pepundhen Pandhawa. Pepundhen Pandhawa elingen utawa emutna. Gawenen eling Purwaduksina. Merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Kara Welang. Tumbak Kara Welang payung motha. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung Tunggul Naga. Oh iya. Akarang ya wong kula niki SDM rendah e. Ya ora apa-apa. Payung Tunggul Naga kali pustaka perpustakaan wilayah DIY pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut Jamus Kelimasada. 3 niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa ta sapa bababe? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta. Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun. Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibuyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukut, dadi bupati, dadi lurah niku merga disengkuyung dening warga masyarakat, merga saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suta Naya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae, Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo, gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok
Sumpah wis to, ora suwe, upama dadi omeng sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar niku dadi duka pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Merga bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengareping Karang Kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah, wong irung mati bapak wis teka. Ayo ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen. Iki sesuk nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku lek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teka. Ana wong dandani dalan bapak teka arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong kelumpuk niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem mlumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki ana apa to ayo dibantu ora perkara duit bantu moral ngono ya apik oh ngoten bantu swara ego partikel niku ya diregani ora kok meng alasane aku ora iso nyemen kok kon melu kumpulan gawe irigasi kon ngopo ning kono niku meng alasane wong keset iya Bagong nggih aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ha niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat. Sripah apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampeyan kok samang. Samang niku singkatan saka sampeyan. Ming disingkat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngoten niku samang. Mula dinten iki kula sowan keparang samangke mugi andadosna ing kawuningan kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika tumbak kara welang, payung tunggul naga, kalih pustaka jamus miyang jimat kelima sada sareng sak tindhaipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pangendikanipun Siun Prabu Darmakusuma. Werkudara. Nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh atine Semar? Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan dodo, nang pinggir omah dodo. Ana daya barang dodo. Koko Prabu monggo bidal dinten menika Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula nuwun pamunten, Perkudara. Nggih. Kosik Yayi. Saking tumindak kuwi kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusak-grusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Perkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani kelawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora percaya marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kae ya jiwa menungsa. Mula ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru. Merga isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal nyang Karang Kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker ngerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gage jujuken.
ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar Werkudara tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji Semar kuwi isih menungso kedunungan ina lali salah apes lan mati lah kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong ngene nyuwun ngampil pusaka telu tumbak kara welang payung tunggul naga kelawan pustaka jamus miyang jimat lima sada ana rasa kuwatir penggalipun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta lah iki lho Yayi perlu tok pitung merga dasare apa aku iso kandha kaya mengkono Semar isih menungso kedunungan wadak tegese kedunungan luput mula perkara iki kudu dipetung aja kesusu budal nang Karang Kadempel ning ditanjehke sik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ingkang ora prayoga dene panjenengane kepengin gaya wujuding pusaka telu pustaka jamus lima sada tumbak kara welang payung tunggul naga Werkudara ing Nunamit pasang Kalimantaben nyuwun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenan Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsonmu merga midhanget sabdaning Koko Prabu Ndwarawati kudu sabar merga pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe nggih kula percaya ning ana kata-kata sing marai ora penak Semar ki isih kedunungan wadak Semar ki kedunungan wadak wong sing wis kedunungan wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga merga kepengin gaya wujuding tumbak kara welang payung tunggul naga lan pustaka jamus lima sada. Nuwun sewu napa atur kula nika dereng cetha. Pustaka jamus lima sada tumbak kara welang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula Semar niku ora kepengin gaya pustaka jamus lima sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng napa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kulon pragawe duwe wates kok. Nyepelekke. Nek pancen lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gaya kanugrahan, kepengin gaya derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong, aku njaluk sing sabar. Kula nepun ngenten iki ora iso dindakake. Bagong sabar dhisik. Ah ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek, mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kalih Bapak, "Pak, kowe dikira ngene. Kowe dikira tumindak arep tumindak ngene. Mengke nek Semar takon, "Sapa sing ngarani Bagong?" Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Adu arep karo Bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora padheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon Bapak telung dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing alambene sampe naik dhewe. Bagong kuwi Nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Kok aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki
garis besare ngaten mawon. Sinuwun purun maringke syarat telu niku mboten. Apa? Siji. Semen telung sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus. Tumbak Kara Welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miyang Jimatulata ajeng mangpareke mboten. Nek sampean maringke matur nuwun, tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke, nggugu omongane wong sing ngandhake Semar kedulungan Wadak, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning ampun ngluputke kula nek Bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting, mlebu ngalas ditutke, mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing pakarti, iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate, ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas, Ndara. Nek kok sampeyan wonten niku malah enten pangendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggale sampeyan ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Merga saka pangendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggere mambu sego terus mendho. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngeten mawon kula mlakukan omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laren-laren. Ngeten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretrek-jretreke sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali. Matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong nggih bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi, kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. Kula omongke A, B, kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandhake kontol-kontol dikandhake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nang ngene bapak nesu, kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti bapak kula lapori ngonten, Pandhawa kok kaya ngono. Aku dhewe sing ning Ngamarta. Kapok kabeh. Prabu kados pundi lampan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik. Nanging bloko soto blak kotang terus terang. Menawi ngantos Kakang Semar murina kalian para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar Koko Prabu? Wah, Kresna kakangku piye? Kowe kudu tanggung jawab. Aja meneng bae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku. Arjuna dadi ora karo-karuan kahanane. Kembar kula wonten timbalan. Tanpa tinimbalan tumuri maju nggonmu ngabiyantara. Ana apa Sedewa, Koko Prabu? Kula nuwun sewu menapa Koko Prabu mboten prisa dhateng lampahan ingkang kelampah. Pun Kakang sumurup kedadian apa Yayi? Kula nuwun sewu. Menika martandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugi ning Batos. Menapa dene panyakara bawanipun Koko Prabu Ndarawati menika boten saged kabukten krana menawi Koko Prabu kemareng kula caosi priksa sapengeripun Bagong pusaka Ngamarta tetiga tumbak Kara Welang payung tunggul naga miwah pustaka jamus kelima sada katingal gegana nglangkungi wonten ing Ndatulaya. Tut wuntat dhateng lampahipun Panakawan Bagong ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacarios pusaka menika dadosan saking para nalindra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka
Mila mboten aneh menawi panggrahitanipun lan prabéda kadidine jalma wantah. Apa mengkono Dimas? Inggih. Wah, cetha. Yen to ping diarani dening Kresna mau ora kabukten lan niyate Semar lahir batin. Nanging pun Kakang kuwatir Koko Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna katingal pasemone kaya nandhang duka. Yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Koko Prabu Ndarawati piye Dimas? Aku percaya karo Panakawan Bagong. Nadan wong loro saudon telu saurupan. Mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulasara karo Kresna kakangku. Gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku. Dimas Werkudara mangsa Baranga. Yo ngestake dawuh. Kembar kula wonten timbalan. Pun Kakang bakal tata-tata lumarap ing Karang Kadempel. Nanging budalna kang padha seba ingsun kundur ngedaton kula nata ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kembar. Ora Bu. Kepareng wiji dating ing rayi pun Setyaki kepareng kula jumadung dawuh. Kowe tak kandhani ya Yayi. Iki mau nggonku suwanane negara Ngamarta. Diajak rembugan lan Yayi Prabu Puntadewa babagan pasumenan ingkang sinandhang dening Yayi Darmaji. Mekaten. Nanging durung rampung ngene padha rembugan. Babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Panakawan Bagong yang pengen ngampil wujuding pusaka Ngamarta katelune ya kuwi tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat Klimasada. Kasinggihan mekaten. Bakal kinaryosana Kakang Semar nggone bangun kayangan, nanging rasa pangrasaku kok kurang gathuk, aku kurang mathuk. Lho iki. Kuwatire atiku yen Kakang Semar duwe gegayuhan liyane, merga dadak nyuwun ngambil pusaka kateluning negara Ngamarta. Lajeng wonten wigatos menapa? Nggonku matur lan Nyai Darmaji yen to aku ora cocok kalian pemanggih Kakang Badranaya kok dadi murinane si Bagong tegese Bagong nesu Setyaki. Bagong nesu iya. Malah sajake ninggal tata krama kelawan nata ing Ndarawati. Dheweke sumpah yen to bali ning saka negara Ngamarta bakal wadul kelawan bapakne. Yen to nata Ndarawati ora sarujuk lan ora mathuk yen to Semar bangun kayangan. Lajeng parengipun Bagong oyaken lho iki. Yen wis ketemu kantinen supaya tetep ning negara Ngamarta utawa mbok gawe cara supaya Bagong aja nganti bali, mengko ndak wadul karo wong tuane, mengko ndak krimikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Mengko ndak Semar salin perkara kalawan aku. Mekaten kok ora Bu iya. Menawi Bagong berguguk mutawaton, tegesipun Bagong wantun kaliyan ingkang rayipun Setyaki. Tak paringi purba wasesa. Kang upama mbok pilara aja nganti lara-lara banget. Ning aja nganti ana tetes sing getih. Lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Dhateng putra pun Gatotkaca wonten dawuh Rama Kyai. Miji dhateng putra pun Antarja. Ana apa, Pak? Kok bapak ngawe karo anak-anak? Gatotkaca, Antarja, Antasena wonten timbalan ana apa, Pak? Ngamarta ketekan Bagong diutus karo bapakne nggone bakal bangun kayangan. Bangun kahanan negara Ngamarta supaya uripe kawula pindhane ana ing kayangan. Nanging jebul niate Semar dianggep ora prayoga karo Kresna kakangku. Terus nganti Bagong padu karo Kresna kakangku. Iki mau aku weruh dhewe Kresna kongkonan Setyaki kinen nyekel karo si Bagong. Wah, Gatot wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye, Pak? Ora ketang sithik kowe tau tate dikudang karo Bagong, dimong karo Bagong. Bagong kuwi Panakawan, nadyan aku wong tuamu wae tau tate nampa pangudange Bagong. Kowe tak kongkon le. Cah bagus. Bagong ayamana yen Setyaki arep mulasara karo Bagong, kowe tak paringi purba wasesa. Pamanmu Garba Ruci Jatasana. Sendika ngestaken dawuh. Serius, Pak? Yo. Tenan iki? Yo, tenan. Nek tenan njaluk pamit. Nek pancen Mak Cilik Setyaki arep gendhak sikara karo Bagong, aku ora trima lahir batin. Upama ora didhawuhi karo bapak, nek aku weruh aku mesti ngewangi karo Bagong. Manggato aja kaya bocah cilik. Nyuwun pangestu, Pak. Yo.
dadi tekan semono Sinuwun Ndarawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo Sinuwun Kresna. Iya, bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka 3, Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. Ak kandhake Semar tenan kowe Sinuwun, yakin. Bapak ki nek wis nesu ngedapi-dapi nggilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Ndarawati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Iki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinuwun Ndarawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Beduduk apane? Sampeyan iki lho. Kondur teko mak bedengus. Kaget e kula. Bagong. Non. Warendi. Wangsul. Bali ngopo? Ampun yaketen kena ora entuk angkutan. Malah ora tekan ngomah kula. Aku tak takon karo kowe, bali arep ngopo? Ajeng matur kalih bapak. Matur perkara apa? Wah, niku rahasia. Blok ora. Non. Blok ora. Ora bloko takon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen perlu tak jempalani Bagong. Mangke yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani? Ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok pleret ing kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng dituthuki niku masalahe napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, lebokke paku jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah, ora kleru kok dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa kowe ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ra iso mikir kula. Bagong, Nun, aja sembrono. kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndarawati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih. Arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndarawati mambengi kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan ya apa ora? Kuwi lah kok ngertos sampean? Ngerti bae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho, iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula teng pundi? Ora sandadakon salahe. Yen kowe wadul karo bapakmu, yen bapakmu nesune karo Koko Prabu Ndarawati, mengko kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndarawati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna iki digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong, Nun, kowe aja sembrono. aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora usah kepenakmu dhewe. Koko Prabu Ndarawati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, lah iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan. Dirubung penari. Penari sendok. Wah, terus nek kula bangga, Tak rampungi. nek kula pasrah, Kowe tak bondo. oke, wis ben mudar nek kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu ning cangkeme sencaki lho. Kok meng lambeku terus sing klebon apa mergo aku ki gragas wae ya. Larone iki ngerti mlebu ning cangkemku. Aku kok apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abeh. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Den. Cacing ning aku pidak menungsa, ngolet ki ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing idak. Mongko cacing ki ra ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloro ae masuk angin tak goleke tamba.
sontek tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe. Apa dikira sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi aku. Yen ngono kowe wani karo aku, wedian diamput. Lho. Malah miso-miso ya men. Ora minggat suara aku, ora manut harus daki kene marganing patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora mung dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Saya ombo. Mati dening aku. Mangga ta. Bajigur keneng terus aku. Asem kok. Tak tendang ya meng sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng matelalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput, sencaki bungahe ngantem karo aku. Wis jelas. Iya, kowe Setyaki. Ayo aja leren, maju rene. Njaluk tak ajar, njaluk tak remuk awakmu. Oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki, penano ning kono. Nek kowe arep ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Iso ngoyak aku. Bekas copet e. Nggres entuk copetan lek mlayu iso slep. Ora iso konangan wong e. Ayo Oyan. Ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndarawati karo Karang Kajember wis. Matek aku. Aku dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Anu nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek mriko diajar Setyaki, mriki ketemu Linmas. Modar iku Raden. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong, kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngelek. Wis ora iso nyambi iki engko wis ngrekon. Itu jatahmu. Kok tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Rindu wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu diajar Ndara Setyaki. Lho, sida diajar. Wis mau kok ndak tak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean kok? Lho kuwi piye to?
Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajeg to dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak mbok menawa keng ibu gareng rabi meneh. Sogo telakmu mudhar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edan. Ndara Sencaki iki duwe aji lembu sekilan. Ngene. Aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ora tak ewangi? Serius. Lho tenan, malah ora mung aku Kakang Garusa Kakang Antarja. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digoleki lenge ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok goleki leng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kowe. Wis kowe ora usah wedi. Wis saiki ning kene tenguk ning ngarepku kene. Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira majelis dek ora trimo, omong aku ajari. Omong karo Kakang Garusa ya ben diajar. Omong Kakang Antarja ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora. Malah meng pipi e. Meng pipi iki ora apa-apa. Cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya. Tantenane kene. Wah, gleleng ya aku arep sumbar. Tak medhenteng iki. Yo, malah kerik. Lah apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Yo. Wah, ngatur banget ora. Sencaki tengane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelutne ye. Kono muni mati dening aku. Ndara Antarsena, Ndara Gargaja, Ndara Antarja. Ndara Sencaki diajar ora. Ampun. Wih lah kae. Nika napa mlayu-mlayu nika napa? Oh, kae apa? Iki apa nang irung barang? Ngosek Ndara Sencaki kok kaya latihan gestrek. Mandek nang kene, mandek kesel. Iso ngoyak aku wis iki. Yo. Ayo manuta karo aku, Anggir Antarsena. Heeh, Mak Cilik. Anggir Gargaja. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora ngapa-ngapa. Kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi Gong, nek ana perkara dilampungi ben kek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya. Lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau saiki. Mambu. Keri. Mau saiki. Wah, jan. Timo panggao tayoni. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara kusing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe boyong Bagong. Lho, nggih. Apa Mak Cilik? Bagong kok nandangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek Mak Cilik arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antarsena. Sing mbok jotosi Kakang Gargaja, sing mbok jotosi Kakang Antarja. Sagu dadi sulihe Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah. Ampun ngoten, Nggih. Njenengan mriku kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora ming guyon. Mula manut wae Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godha wesi kuning. Ning sing duduk ya aja Bagong. Antarja, Antarsena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Merga Bagong kuwi abdiku, Le. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula nek ana wong sing arep ngendak sikar karo Bagong aku ora trima. Semono uga Kakang Garusa Kakang Antarja ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong mestine do mbelani ora trima. Bagong itu kang pamomonging anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak pinake dhewe. Apa nek kira-kira Mak Cilik ora tegel jotosi Antarsena, Gatotkaca Antarja dicoba wae.
Njajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mengsa kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki mergane patimu. Boten derek aku. Saiki piye? Kowe ngomong apa saiki? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya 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 ya. Ya wis. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sara karo kowe. Ha piye kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul 3 kowe. Pukul batu bata. Pukul batu kali. Pukul gundulmu. Rasah nesu ngono kok nesu ora. Nek sampeyan ora melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampeyan ndemok kulite Bagong, mungsuhe lancur-lancur Pandhawa terus Setyaki. Makasih. Yo padha-padha. Beres pisan lha yo. Jane beres kowe gendang bali ana Pandoro bapakmu ora usah adul-adul ya, Gongke. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garujo, Kakang Antarja. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak, mergane kula mulai kon gawa pusaka 3, tumbak Karawelang, payung tunggul naga, kalih pustaka Jamus Jimat Lima Sada Ndara. Lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Putus. Wiladara. Tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka Jamus Lima Sada. Kok tanpa kenyono-nyono kok kaya melu lakumu, Gong? Kula ya ora ngerti kok. Kula ora nggawa besi brani lho. Iya. Kok iso detekan kene lho. Ning ora memper. Mergo kowe tak kandhani yo. Pusaka 3 kuwi janjane ora pusaka, ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono. Ratu sing digdaya. Kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis rasan dadak wedi. Pusaka 3 boyongan ning Karang Kadempel, sak pungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo Sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak. Ya sing ati-ati go nggih. Rama dewaning sun ing Mastu Nomo Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra perkencong warudayong pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe menawi di mila kawenas kayiwangan mboten katos padatan satemah karya geger sangganing para durandara menika mboten panglingkadi sowanipun Kresna ingkang abiyantara ning ngarsanipun ingkang rayi Kakang. Ah inggih menika pun sukma wicara ingkang abiyantara mongko kanthi badan wadak tumuli katimbalana di menapa wigatosipun Kakang Rodo kasinggihan kasekicakna lenggah. Ah inggih sampun boten kirang prayogi. Kresna padha kanthi harja saprapta kita nggih. Tansah panganing kawidadan niring sambi kala sowan kula pukulun. Kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk. Iya Kresna ulun lampa.
Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan pukulun. Apa to kang dadi darunane dening Jlengkita Suwan Ngabiyantara? Mongko tanpa tinimbalan pukulun. Ingin sepisan kepareng ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih. Namung kepengin sanget kula nyara widhekaken dhateng gegayuhanipun Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar. Anggenipun lumantar Panakawan Bagong nyuwun ngambil pusaka tetiga negari Ngamarta, tumbak Karawelang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kinarya sarat anggenipun Kakang Semar badhe ambangun kayangan pukulun. Kuwatos ing manahipun ingkang putra Indrawati ingkang mayahpun Kresna. Tembungipun Kakang Semar anggenipun kepengin bangun kayangan menika menawi sakmangke ngantos Kakang Semar menika wantun ngembari dhateng pangwaosipun kayiwangan srana anggenipun badhe bangun kayangan menika menapa boten nami ngasuraken dhateng asma paduka pukulun wonten dungkap ing angka kalih pukulun. Kakang Semar menika nadyan titising Sanghyang Ismaya menika tasih kadang werdanipun pukulun Manikmaya. Ewadene wujudipun Kyai Semar menika wadak tegesipun jalma wantah ingkang tansah kedunungan raos tuwin kedunungan wawatekan inggih menika ina lali salah apes kelawan mati. Kuwatos raos ing manah kula menawi anggenipun nyuwun ngambil pusaka tiga negari Ngamarta menika tumunten dipun ginakaken pakerti ingkang boten kirang prayogi. Duh pukulun menapa mboten damel banger bacen asmaning kayiwangan jernyatanipun Kakang Semar menika ugi geneping para Jawata. Mlingking saking menika pukulun kula nyuwun dhateng paduka Hyang Ade pukulun. Keparenga angginakaken permana jatiane dipriksa dhateng gegayuhanipun Kakang Semar menika pukulun. Dene Jlengkita wis menehi asarta munjuk atur kelawan panjenengan ulun. Nggone Kakang Semar bakal duwe gawe bakal mbangun kayangan. Ing mengkono ndadekake banger bacen asmaning kayiwangan. Mula Kresna gandeng wis wolawali ulun tansah duarep kelawan Kakang Semar turta ulun tansah kawirangan. Mula babakan Semar jugar lan mbuyane nggone mbangun kayangan ulun pasrahke kelawan jeneng kita. Kemarang Paduka kinarya nitik yen to Kakang Semar iku lair lan batin nggone mbangun kayangan apa ora kita kudu bisa nggiri-godha kelawan Kakang Badranaya. Mula panggiri godaning Kakang Semar ulun pasrahke kelawan jeneng kita Narayana. Ngestaken dawuh lajeng parang Paduka mudhuna ana ing jagat ulun paringi parilah kita ngganggu gawe kelawan Kakang Semar nggone bangun kayangan. Lho niki ngestaken dawuh pukulun. Gandeng sawonten waca Paduka Hyang Adi pukulun kilana kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kresna wayah ulun ing Ndrawati. Palugon lagune lekas Lukita. Lukita linuting kidung. Kadung kadereng namomong memangon manah rahayu Permoni kula wonten timbalaning adhawa pukulun aja wedi kangelan ketapno para wadyabala baju barat kabeh kinen lumarap ana ing Karang Kadempel susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel aja nganti padha nayogyani Kakang Semar nggone bangun kayangan yen perlu jiwa ingkang resik jiwa ingkang suci tumindak ingkang becik ingeren kiblate supaya tumindak kang ora prayoga non ngestaken dawuh pukulun. Lajeng Delanana kula nyuwun pamit madal pasilan tumurun wonten madya potong tapakan saking wadyabala. Iya ya sing ati-ati permoni aja kaya bocah cilik Bathari Durga.
Prastawa dawuh timbalaning Iwang Wikulun Manikmaya pancen pun Kakang ing kinarya niti priksa kelawan niating Kakang Semar apa pancen lahir batin bakal mbangun negara Ngamarta apa pancen mung kepengin ngembari marang panguwasaning para Jawata jer tembunge mbangun kayangan kasinggihan mekaten nanging menapa mboten badhe ngleling semi ngatasipun paduka menika sami priksa bilih paduka Kanjeng Prabu Ndrawati teka Girigoda dhateng kejedang utawi gegayuhanipun Kakang Nayantaka Janaka wonten timbalan aja wujud nata Ndrawati lan Arjuna kepareng paduka yen pancen Si Adiwasis maraya tututana kekarepanipun Kakang monggo Kaka Prabu kula dherekaken wujud buta apa dasarmu kowe wujud macan menawi kula mlebet wonten ing Karang Pradesan tartemtu gegeraken sangya para kawula Karang Pradesan kanthi cara mekaten boten tumanjem manahipun para kawula menawi badhe nyengkuyung Kakang Semar nggenipun bangun kayangan yo aku tak ngambah Dirgantara kowe nasaka Karang Pradesan Karang Kadempel iki monggo kula dherekaken Kaka Prabu Kuta Pandratata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana-pana Margana Samirana lan Barayang wonten dawuh Pandya Bedhari wonten timbalan Pandya Bedhari wonten timbalan kabeh para wadyabala rak wiji mbaka siji saka ing dandang mangure baju barat kabeh wae dina samengko kowe tinimbalan supaya lumarep ning Karang Kadempel ngerti yo yen to Kakang Semar bakal mbangun kayangan mongko nampa ngemban dawuh timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata kowe karo aku kenen Girigoda kawula sak Karang Kadempel aja nyarujuki marang apa kang dadi gayuhaning Kakang Semar sranane susupana jiwaning para kawula sak Karang Kadempel ingkang becik gawenen nala ingkang bener gawenen luput ingkang wis bener kiblate ingerna kiblate ya para baju barat wah dal lajeng pangkatipun para wadyabala benjang menapa ora
Kakang sampun ngobor celintang tumuli mangkat dina iki. Non ngestakaken dawuh nyuwun pamit. Nanjihake Kakang. Nanjihke perkara napa? Pusaka Ngamarta katelune tumbak Kurawelang payung tunggul naga lan pustaka Jamus kelima sada uncat saka pagedhongan pusaka. Apa playune pusaka menyang Karang Kadempel? Sejatosipun plajaring pusaka ngetutke kalih anak kula Bagong. Tumunten sampun dipun pasrahaken dhateng kula lan sakmangke sampun kula papanaken wonten ing papan ingkang murwat lan boten badhe wonten menapa-menapa. Ya to yen pancen kaya mengkono Kakang, aku ngaturake panuwun lan nedha nrima sarta uga ngaturake sepira keluputanku diagung pangaksama. Dingemeh bayaku kerut larut kelawan pengendikaning Koko Prabu Ndarawati Kakang. Mboten napa-napa. Ning sing bagu gegayuhan kula menika mboten gegayuhan kula pribadi. Niki kangge negara Ngamarta. Nganti kula rewangi kaya ngeten iki merga gedhening tresna kula kaliyan negari Ngamarta. Pengajap kula kawula sak Ngamarta sami gesang ingkang sae. Embanipun kados wonten ing kayiwangan boten wonten raos regejegan, boten wonten raos memungsuhan, wontenipun namung raos mat sinamatan daya dinayan. Kadidene gesang wonten ing kayiwangan Ndara. Ya to yen kaya mengkono punta sakadang bakal jumurung kersaning Kakang Badranaya, bakal cumandha ning Karang Kadempel. Menika langkung prayogi Ndara mi. Latur mesanggrah wonten wingking mriku Den. Kang Yapa Pandhawa mbyuk gumulung. Den prayitna semurire seka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi lancur Pandhawa. Iya kek aku sing sowan. Yo Kyai Semar aku sing sowan. Yo Siwana Yantaka aku sing sowan. Enten apa Gus? Gandeng kepundhenku Pandhawa, Siwa Puntadewa rawuh ning Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi ya bapak wis rawuh ning Karang Kadempel. Apa sedyane Kakek Semar bakal sinengkuyung dening para Pandhawa, utamane kabeh para putra, mligine aku Kakang Garut lan Kakang Antarja. Pun samapta ing gati sawiga ing diri bakal mbantu marang kersaning kakekne Semar Badranaya. Matur nuwun, Den. Derek bingah kula. Nala gareng Petruk Bagong, dalem Pak, piye Pak? Ndaramu nom-noman iki jagung ana sing apik-apik. Aku tak ketemu karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma karo Ndara Werkudara. Tak rembugan sing becik-becik tak rembugan cara rembuganing wong tuwa. Oh nggih, ngestokke dawuh. Dipun sengicaken nggih Gus. Iya nala gareng wis ora kurang kepenak. Ngersake ngunjuk napa? Niki mumpung Bapak mboten wonten, kula karo sampeyan karo Ndarakarta Candraantarja jagongan mat-matan bebasanipun wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Anu wae yo remi. Hus. Bagong iki apa ora? Iki cah enem cukup lho iki. Iya, ngene kula kuntumbaske alate. Rasa. Enggak, moh. Kowe tak goleke ciliwik ngono. Wong kok omongane bangsa kaya ngono lho, mbaya sing apik kok ora kaya bocah cilik ora. Gunjang kancing langit kelap-kelapaton.
lir kincanging ngrisang maweh gandrung ngramyang balaning sang Betari Durga wis manjing madyaning karang kadempel eling-eling watak kajiman datan sumrupan dening sinten kemawon sigra manjing angganing sang Antarja nalika semanten dadya malik watekaning sang Antarja nyaut sang Garukaca linarak wani kagiat sang Antasena wau pripun? Reng apa anu dalem? Gong piye anu dalem? Iki ketoke karang kadempel ana sing tumindak ora prayoga. Kecarane Kakang Antarja ora ana apa-apa kok ngreng kaya buta nyaut Kakang Garukaca. Weh lah ditulungi den mesake ora. Ngati-ati. Iki demit-demit disebar karo wong sing ora seneng karo bapak. Buktine Ndara Antarja ketoke meneng bae kok ngerti-ngerti ngero kaya buta. Nyaut karo Ndara Garukaca. Ora ngalamun lho, Tru. Ora ngalamun. Arepmu kok nek Kang Slupan. Ora ngalamun. Mripate iki dijereng. Ora, kuwi ora apa-apa ya, Rek. Bagong sing ora ngalamun. Ora tau ngalamun ki apa ta, Tru? Mbok wong ki realitas saja. Rasa ngalamun sing werna-werna nek nganti terus weruh ora kowe. Lho apa? Celorot abang-abang mau. Jarene wong tuwa ki nek celorot abang kuwi daru beksi. Kuwi teluh brojo. Kuwi santet. Mula ngati-ati wong melek ki bakale entuk kekuatan. Ora sembrono kowe soalé. Nek nganti Kang Slupan aku ora kok reng aku ya ora kok aja nganti kok ya nek nganti ana apa-apa cilaka awake dhewe mate dene aku wong lho wong Sambato ora metu saka ragane kakangku Antarja aku mentolo karo ragane kakangku Antarja Pulasara dheweke woi adal Dimas Karang Kadempel ditekani jim setan mriprayangan ora pangling balane Betari Durga aja ngalamun Kang ndak Kang Slupan jiwane iblis iya Dimas Gong eling le eling Gong sadar le Waduh demit apa ya kok nyedot-nyedot barang ngene iki. Gong sadar. Piye leh ku arep nambani cah iki. Monggo biasane jarene wong tuwa iki nek demit iki wedeni mung karo mambu sing apek. Iya.
Ditenono. Nek ora nganti meko kae ora. Kapokmu kapan? Kok nek ru nganti metu ru ngarep. Lho kok iso ora gereng? Truk. Mambu banget lho, Truk. Wis eling to kowe? Wis e. Waduh. Ayo nyuwun ngapura. Dan iki tak wisui nganggo sabune ra ilang e. Kebangetan kok iki, Truk. Ngati-ati lho, Gong, ngati-ati. Iki kabeh Karang Kadempel kawulane akeh sing padha kangslupan mesti tibani karo daru beksi wisa racun. Mbok sapa sing nibani? Mula welingku aja ngalamun le. Aja ngalamun. Wah, ngati-ati pokoke. Ya. Truk, pripun, Ndara? Gong, non. Nek kowe nganggo netra batin sawangan. Dampyak laku ning demit simtan priprayangan akeh ora jamak-jamak. Iki nek ora disingkirke dadi maksiat. Terus kowe matur bapakmu, kowe njaluk pusaka bapakmu sing iso ngalahke demit. Saniki? Iya, nggih. Ayo, Gong, ya. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Pak. Sampeyan ora nyawang Karang Kadempel kok, Pak. Karang Kadempel piye? Tata lair pancen tentrem ning batin kobong Karang Kadempel. Kobong kenapa? Ngendikane Ndara Antasena akeh jim setan priprayangan sing dikirim karo wong supaya malik kiblating para kawula sak Karang Kadempel. Ki mau Ndara Antarja kang slupan. Dilingke karo Ndara Antasena, Bagong kang slupan, aku sing nylametke. Ndara Antasena dawuh karo aku, bapak kon maringi aji Jaya Kawijayan sing iso nyingkirke demit. Apa ya? Ayo. Kudu duwe, Pak. Kowe engko nek ketemu demit, kowe ndonga teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Muni ngono, engko demite kobong. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Iya. Gong, dapalke. Siap. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis ngono kuwi. Teguh ayo le. Yuk. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Bagong dapalke. Teguh nang gone slamet. Piye, Pak? Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Goblok. Mantra iki ora dibulan baleni. Ora ana kekuatane. Teguh yuwana slamet adine teguh. Truk. Aku ajari, Truk. Ora apal-apal kowe teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet saka lor. Ora. Kersaning Gusti. Saka kersaning Gusti. Tambahke. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet teguh karo yuwana slamet. Pak Cilik. Nuwun sewu, ora jeneng aku arep wani karo Mak Cilik, nek Mak Cilik arep gawe bubrah kegayaning Siwana Yantaka, Mak Cilik kudu mentala karo anakmu dhewe. Siwa Punta wis rawuh ning Karang Kadempel, Bapak Kyai Jodipati wis rawuh. Apa Mak Cilik arep tumindak kaya ngene? Apa sampeyan ora ngrasake jaman sampeyan kuwi tansah dituti karo Semar? Lah kok mentala mentalane sampeyan kuwi
arep bebeda gayaning Siwana Yantaka. Nek ngono pancen mak cilik iki ora ngerti tresna asih karo kakekne Semar, ora ngerti males kabehane kakek Semar. Terusno monggo tekan Karang Kadempel. Nek arep beda bebedanen Semar Badranaya. Nek kewirangan sampean aja nganti sambat terus sapa-sapa mak cilik. Wah. Ah. Antasena piye? Mergo saka abot-abote Koko Prabu nggone nyuwun kelawan aku ngrewangi marang kersaning Kakang Prabu Kresna. Wis aja tok penggalih. Mundura nyawiji karo para punden Pandhawa. Iya nggih, bocah bagus. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyane Gandayane ing Semar. Sapa? Dekyawala Jajal Werka. Jajal Werka? Ya. Kok rada kagok nggonmu nganggo tata basane buta, olehmu dadi buta ki rung suwe. Wah. Lah kok dadi kaya mengkono ucapmu? Iya. Mergo aku ngerti karo sampeyan. Nek kula ora ngerti karo sampeyan tangeh kula wani mapakke buta sing gedene sementen, mestine Semar bakal tekaning pati. Ning gandeng pasuryan sampeyan iku duwe rasa memungsuhan kali kula, ning batin sampeyan iku ora duwe rasa memungsuhan kali kula. Awi perkara niki dirembug. Kula ora duwe niat liyane kepengin bangun kayangan gawe tentreming negara Ngamarta. Ora kesasapan niat ala liyane. Lahir batin, bumi langit dadi paseksen, Semar mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Ewadene niat kula niku mang arani tumindak sing ora apik, monggo mboten apa-napa. Ning ampun terus sampeyan mutusi perkara kaya ngeten iki sing dadi nyatane. Nek genep setahun 2 tahun Ngamarta ora owah kaya sing kula jangka, lah niku tegese kula duwe kekarepan sing ala. Kula duwe niat sing ora apik. Lumerek ing wanci gumanti ning dina mengke sampeyan arep entuk bukti Semar niku niat mboten ndandani negara Ngamarta. Lan sampeyan kudune malah mbelani kalih kula, ora kok malah dadi pacoban tumraping Semar. Wong apik alane negara Ngamarta niku mengke sampeyan ya bakal ngembet asmane sampeyan, ya ngembet jenenging Semar. Ora Semar golek jeneng mboten. Ning niki dadi kewajiban kula dandan tumraping Pandhawa lan tumraping negara Ngamarta sinuwun. Wah! Jagat Dewa Bathara, Kakang Semar. Pancen ora tedas dicoba dening apa-apa, tegese niate Kakang Semar kuwi lahir lan batin. Matur sembah nuwun. Yayaji apa wis rawuh ning Karang Kadempel sampun? Werkudara, iya sampun. Menyang endi Kakang menika mlempak teng pendopo Karang Kadempel nika napa Bathara? Semar wis rasakakean gunem sing tanpa guna. Ayo kowe mulih. Ayo mulih sak wadyabalamu dikukuti kabeh. Kowe ganggu gawe kulawargaku sing neng kene, sanak kadang mitra kawruhku sing neng kene. Kowe ganggu gawe katentremaning kulawargaku sawan kene. Kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit.
sedaya wis petingal padhang Ndara. Mugi-mugi kelaman anggen kula bangun kawula sakwetahipun. Purnaning gati pungkasaning crita kula dalu punika menawi wonten lepatipun diagung pangaksami. Sura Sudirajaning Kang Ratsuwa berasta kaping ulah Darmastuti. Rahayung samya makarya, rahayung samya pinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.